Ayu Winong Nawangsih. Ayo. Tak tang tak dang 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 dang. Yo nong coba kayak apa? Yo berpacu dalam melodi. Yo. Dalu Mbak Winong Nawangsih. Iya Pak, selamat malam. Nggih. Sehat selalu walaupun dengan bahasa Indonesia ucapkan selamat sukses untuk warga masyarakat Manjung dengan kata-kata dan kalimatmu sendiri. Monggo. Oh iya, ya aku diambung karo Mbak Amin. Ya Mbah Amin ya ndak apa-apa. Aku diambung karo Mbah Amin. Terus? Masyarakat Manjung muga-muga tambah rajin. Oh iya rajin. Lek ngibadahi lho Pak maksudnya. Ayo betul. Iya, Nah liyane, itu. liyane. Ayo, aku diambung. Nah. Aku diambung Pak Cahyakun tadi. Ayo. Rene yo. Masyarakat Manjung kathah rezeki. Amin ya rabbal alamin. Nek. Ada. Apa? Aku diambung Mas Sulomo. Oh. Masyarakat Manjung tambah bahagia mulia. Amin ya rabbal alamin. Wis elok temenanan Jan. Ya iki sing jenenge Winong Nawangsih. Iki wis penggemare walah luar biasa ning YouTube kuwi lek anggere Winong metu no iso wah penonton mak grutuk. Ayo, Keluar. Para jin sitan priprayangan do metu kabeh. Ayo. Keluar, Pak. Keluar. Ayo. Iya. Keluar ora. Iki ana pamundhut sik. Sugeng dalu bocange kula nyuwun lelagon podang kuning nggih kagem Ibu Kepala Desa ugi Bapak Ibu perangkat ugi sedaya warga Desa Manjung ugi dumateng penggemar kesenian pagelaran Ringgit Purwa khususipun Mas Gondo saking Kota Madiun kali Mas Eko Lumadi saking Desa Teguan Jiwan Kabupaten Madiun nggih. Sekian nyuwun doanipun bocange mugi sedaya warga masyarakat Manjung guyub rukun tansah pinaringan sehat tebih saking sambekala anggenipun tetanen lan beternak mboten kenging hama utawi ama utawi penyakit menapa kemawon. Allahumma amin. Saking kula Eko Mantri. Ha kuwi. Si enek iki saka Pak Pardi kucing ora enek kucinge. Pensiunan apa iki? Apa iki? DAAU Halim. Oh nggih, minta lagu waktu apa iki? Sembahyang kalian urip apa iki? Bisa nggak sih Pak bacanya? Tak macane ya Pak. Wow. Tak bacain. Ya. Ini tuh Pak Pardi pensiunan Daal. Lah, ya toh. Maksud toh. Daalul Halim minta lagu waktu sembahyang dua urip Ana kutha gedhe. anak ta cedhe sesideman. Ya, Ku lho Pak, urip sesideman. Iku Pak permintaannya. Sik bentar ada saweran untuk Mbak Winong 200.000. Tuh loh Pak, ada saweran untuk Mbak Winong 200.000 katanya. 200 loh Pak tulisannya ini loh Pak, ada saweran untuk Mbak Winong 200.000. Mbak picek 100 asline. Loh, tambah-tambah dhewe. Loh, ini tulisannya 200.000 Pak, jenengan ini dalang kondang kok malah mutil iki lho. Loh, iki ora perkara utel utawa pelit. Lah, Sing pripun? jenenge 100 ya omong 100 aku ngono Lah kuwi. tulisannya 200 sih gimana? Kowe ngengkel 200. Iyalah. Bu Lurah mang tambahi 100, Bu.
malah njaluk karo Bu Lurah nggih. Gampang aja ngitung kaya ngono tak 200 ya. Iya ya, Pak. Kecil ning Mbak Ben ayu banget pisan ya. Apa itu? Mbak Ben itu apa? Hah? Mbak Ben itu mana? Apa itu apa ya seperti sanggar seni yang ada di daerah sini gitu. Oh, tempatnya para wanita menari gitu loh. Oh, ya. Jenengan nggih nate mriko, Pak? Jenengan nate mriko? Tahu karo Putut iki lho. Oh, iya to, yo. Kowe ora ngombe kuwi. Pilihan antarane iki Podang Kuning apa Sesi Deman? Saya tadi Sesi Deman sudah ya? Oh, belum. Ben nuansane beda ganti Podang Kuning. Mau lah sambung Wanci Dalu. Enggak apa-apa, Pak, saya nyanyi Podang Kuning. Loh, ora apa, iku ora apa-apa rumasamu piye. Ya udah saya cuma tanya aja. Kenapa sih? Ya, Patih Podang Kuning. Ayo coba kaya apa. Ayo, jaran. No. Saya mau nanti Podang Kuningnya naik jaran, boleh ya? Oh, boleh. Engko sing kedua. Sampeyan karo rada geser-geser ini ra ono. Sing kersane kan ketutupan kamera, ketutupan sone blonder. Oh iya. Sini ya, Pak. Blonder ini kok sone ning kono melu tampil. Oh iya. Ini boleh tak bawa pulang enggak sih? Ini boleh tak bawa pulang enggak sih? Oleh ning bar kuwi dikepruki wong sak desa kowe. Kuwi durpres ya. Oh iya. Nggih, bar iki ku diaturake durprese. Iya. Nggih, coba. Nggih. Pinong nawangse. Nadian yo. Ayo guru wilangane kakean. Nadian wujud temong peksi Aku tak kepruk lho. Aku igur nggen tintingan malah melu yayu-yayu. Kok yuyu ya apa sih, Pak? Lah awakmu kuwi kok nembang yayu-yayu ora. Alus manis nengsam make Winong iki suwi-suwi yang gregetne kok. Kenapa sih? Lah ki mawon enek mau ninting duduke laras yayu-yayu. Wong kuwi melu-melu yayu-yayu. Iya. Biyen aku nano-nano ngono. Kaya permen ya, Pak, nano-nano. Enggak, Pak. Itu tuh saya tuh kan sebagai ponakan yang baik ya nurut sama omnya toh, Pak. Ya, maaf toh. Mosok ya dalang padake permen. Wis seneng permen apa piye? Suka. Nah, suka aku tak tokone kowe sing ngemut. Ayo. Iya, jenengan pernah nggih gadah? Gadah toh permen. Apa? Duwe Heksos. Nonano golek isi podang jenar ibu bunga
Jos luar biasa. Kejaba iki kanggo panglipur ngaturake podang kuning. Podang kuning juga doa terbaik untuk seluruh warga masyarakat Manjung. Podang adalah burung yang terbang, kuning adalah emas. Semoga bersama Bulurah Linda Manjung terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Yo ngaturake podang kuning lagu sakral untuk Madangkara. Monggo. Thank you.
Oh. Gandeng jogetmu los luar biasa. Njaluk 200 ta mau? Iya. Ya, 200. Nggih, terima kasih. Nggih, sami-sami. Cahyo Aja kowe iki Mentati. pon aku ora tak sangoni ngono iki. Ya, terima kasih ya, Pak. Ning sawangen amplopmu sisuk-isuk lek kok buka. Genahke long 200 wisan. Kok kamu jahat banget sih, Pak? Enggak. Aku enggak pernah jahat sama kamu kok. Aku enggak rela kalau kamu dijahati sama orang. Apalagi kalau sampai kau merasa kesakitan, aku semakin berbes milih. Ayo. Iya. Niki pamundhut saking Bu Lurah, Bu Linda ngersakake Roro Jonggrang sing kakung ingkang nyekar mangke nggih Pak Sumanto piyambak, Pak Lurah. Ayo. Mriki Pak Lurah, nggih. Medine kali sinten Mbak Tuti to nggih? Nggih Pak, nggih. Nggih, mriki Pak Lurah. Jan nggih. Dasare ya Pak Polisi gagah gede dhuwur. Wah, nggih nggih. Monggo, Mbak Tuti dikancani yo sing ngapal kan sampean iki Roro Jonggrang. Ayo, kaya apa. Nggih. Nggih. Ngastomik Pak, mantap monggo. Nggih. Iki sering menyimak awake dhewe mirsani awake dhewe Nadyanto lumantar YouTube. Menawi kala mangsa nika napa jenengan WA mboten kewaos nika ngapunten sanget nggih Pak. Mantap. Nggih, sami-sami Pak. Cahyo nggih. Sugeng dalu Pak Cahyo. Nggih, sugeng dalu nggih. Monggo. Monggo diaturaken Roro Jonggrang. Dados, yuk. Ora muga yen aku nyandang kasmaran waspadana prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita
wanita keparat ora ngerti yen aku lanang jagat putra ratu Pekih Prabu Darmamoyo aku duwe ati sekti padha wasa lara jokan manoto tabu garwa iya jumlah panuwun lan lara jokan pancen kowe ayu tenan ora bakal yen aku nyandang kasmaran waspadano prajuritku kana perang mula kowe dadi wanita wanita keparat ora ngerti yen aku lanang jagat oh putra ratu Prabu Darmamoyo aku duwe ati sekti padha wasa lara jokan manoto tabu garwa biasa Pak Manto wah dan nembe ngertos bilih jenengan swantene ya jos sae mangke gara-gara melih lho Pak nggih niki enten sing ngersakake lintang kok lintang asmara lara asmara jenengan ingkang kadhawuhan nyekar wah jan elok tenan nggih kuwi jenenge Pak polisi yang berbudaya ngono kuwi heeh